Mboten. Kula niku mboten ngilani sapa-sapa. Ning kula niku apal karo wong Ngastina, apal karo Pandhawa. Pun mang bayangke Pandhawa niku ming 5 cacahe. Perang Bratayuda mungsuh wong 100, Kurawa 100 cacahe. Mongko ratune Srayan Kurawa sing mbelani Kurawa pirang-pirang ewu Nalendra kabeh mati kabeh. Teng Bratayuda ming mungsuh wong 5 lho. Napa melih sampeyan niku ajeng males dituwuh kalian sedane Kang Rama mungsuh Prabu Kresna. Durung ketemu Prabu Kresna, ketemu Pandhawa. Ora coba napa mboten nyemelangi? Dipikir, Om. Werkudara. Baladewa kaganggo apa? Nganti persasat kaya urip duk nalika sadurunge perang gedhe Bratayuda. Bareng putu-putumu padha mlumpuk, lah kok iki kaya aku ngadhep Gatotkaca Antarja komplit. Iki putumu kabeh. Wah, ya pancen mengkono. Waduh, Yayi. Bejo kemayangan dene Siadi kelangan anak, nanging putu-putumu metu tanpa beda kaya dene anak-anakmu. Masuryane dedeg piadeke kabeh jebles karo gerangane. Dewa wi adil, Gusti wi adil marang titahe. Apa ingkang kasuwun awak dhewe ora bakal wol sarta anggrundel mesti bakal entuk ijol. Pancen bener ngono Werkudara. Eyang nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjo Eyang Wisamuka ndak tomo. Ora liwat pangestu ning Eyangmu Tambanana. Lho sangat anggen kawula dadosaken jimat paribing. Ingkang putra pun Jayasanga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, Jayasanga tak tampa. Ora liwat pangestu ning awakmu ing Cemara Sewu Tambanana. Kula pun dinggo jimat paribing. Kanjeng Hyang ingkang wayah pun Sasi Kirana kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Sasi Kirana Danurwenda tak tampa. Ora liwat pangestu Tambanana. Kula pun dinggo jimat paribing. Sanusan kula pun dinggo jimat paribing. Koko Prabu nadyan ingkang raipun Setyaki ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Setyaki ndak tampa pangestuku Tambanana. Kula pun dinggo jimat. Mbah, aku ngaturke bekti katur ya, Mbah. Werkudara, apa? Iki sapa iki? Wah, iki anak Antasena. Sapa jenenge? Jenenge Jayasena. Kok ora basa kaya bapakne? Wah, mbuh turunan wong Bambung. Aku dhewe isin duwe anak Antasena wis diwirang-wirangke, duwe putu Jayasena ya diwirang-wirangke. Simbah kudune iso ngomong karo anake Bapa Antasena. Aku wis trima dadi anake Bapa Antasena, aku ora iso ndodhok, ora iso basa kaya bapak. Bapak turun sapa? Bapak kuwi nurunke Simbah. Dadi perkara aku ora iso ndodhok, ora iso basa ngene iki aja ngluputke karo putumu. Ngluputke sapa? Ngluputke sing tuwa. Sing tuwa sapa? Sing tuwa Simbah. Kena ngapa sampean biyen ora ndodhok, ora iso basa? Nek sampean biyen iso ndodhok, iso basa, putune ora kaya ngene iki. Sasi Kirana Danurwenda kae putuku kaya ora iso. Aku ora iso ndodhok, ora iso basa, ning nyatane kae duwe tata krama. Ku justru kuwi tak curigai. Kuwi malah kowe tuwa tandha pitakon. Nek Bapak Gatotkaca Bapa Antarja kuwi biyen anakmu tenan, kuwi mas justru tak curigai. Nek sik anakmu tenan ki Bapa Antasena. Mergo banyu ki miline medhun. Ora ana banyu milih munggah, pancuran kae munggah dhewe medhun meneh. Anak putu iki tiru karo mbahne. Nek nganti anak putu kok ora tiru karo mbahne iki, nuwun sewu kuwi tes DNA ora caturan. Wah, aja mbok gagas tembunge iki padha karo bapakne. Wah, mbahne akon tuku rokok susuke ora tau bali. Jebles karo Antasena biyen gaweane ya ngono. Wisamuka wonten timbalan Hyang. Jayasanga wonten timbalan. Danurwenda wonten timbalan ingkang dawuh Kanjeng Hyang. Sasi Kirana wonten timbalan. Ngerti yo? Kowe kabeh tak lumpukke iki sayekti bakal nampa dawuh pengendikaku. Ingkang dadi lantaran dawuh pengendikane Yayi Prabu Darmakusuma ya Yayi Prabu Kalimataya. Ngerti yo? Yen to dina iki Hyangmu Ngastina bakal lereh lengser saka dampar kencana negara Ngastina. Sababipun menapa Kanjeng Hyang Kalimataya tumuli badhe lereh keprabun. Sababipun menapa Kanjeng Prabu tumuli badhe lereh keprabun. Lajeng sinten ing badhe gumanti keprabun bab perkara
nggone eyangmu Darmakusuma lere keprabon sayekti wis rumangsa tuwa sarta wis rumangsa sepuh. Mula banjur ana rembugan ana ing jroning pasewakan negara Ngastina. Pepuntaning rembug ingkang piniji gemanti kepraboning Kyai Prabu Kalimataya tanurila kejabamu ya kuwi dulurmu si Parikesit. Aja nganti tuwa tandha pitakon ing atase Parikesit kuwi bayi wingi sore. Bebasan isih enom kok bakal tinadang dadi Narendra. Ing kedulungan Wahyu ning ratu kuwi anak Abimanyu ya si Parikesit putu Janaka. Mula kowe kabeh kudu isa nampa. Kowe kabeh kudu isa ngerti kahanan iki lan ngerti lelakon iki. Aja nganti ana ing mesgul atine. Ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Hyang Cemara Sewu. Dri ngestaken Paduka Kanjeng Hyang Cemara Sewu. Ya Mbah nek aku mingkari ngestokke dawuh. Mergane aku rumangsani aku ki turun kaya Eyang Jodipati yang Banjarjungut. Aku ora iso basa, ora iso ndodhok, aku moh nek kon dadi ratu. Ning aku ora bakal gelo atiku, aku ora bakal lara atiku. Aku nyengkuyung adiku Parikesit nggone dadi ratu ning negara Ngastina. Yen perlu aku saguh ndadaki yen ana ingkang ora pramanyarujuki lawan lenggahing adiku si Parikesit. Nanging ana panyuwun saka Yangmu ing Cemara Sewu. Aja mbok anggap yen to kuwi mungsuh, nanging rangkulan kuwi dadi sedulur. Yen perlu dijak manunggal ana negara Ngastina. Aku pengen turasing Pandhawa lan Kurawa padha rukun ing negara Ngastina. Bri ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Hyang Mremban. Bri ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Prabu. Ya Mbah ngestoke dawuh. Nek ana turasing Kurawa sing kira-kira arep merengkang pernatan Ngastina, wajib dirangkul, dikandhani supaya manunggal ing negara Ngastina. Ya, pancen kuwi pengajapku Jayasena. Nek kira-kira wis wegah dikandhani utawa tetep kepengin memungsuhan karo turasing para Pandhawa, para Bawasesa tak pasrahke marang kowe Jayasena. Wah, nek ngono rak cetha temandang. Ya to, Mbah, ora caturan. Lho, rak ngono to kowe. Mula kang sanga kuwi aja dikangelan. Krit lampit brungkat kimpul gajah gelar. Kabeh para wadyabala aja dikendhoni nggone dandanane kepakara kenceng ngono. Mriki saken dawuh. Jayasena wonten diweling dawuh. Budhana para payah Pandhawa ngrondani negara ing Ngastina. Nggih, ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Mremban. Yen pawit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jayasena. Jroning masewakan negara ing Ngastina nalika semana putumu Parikesit ingkang piniji bakal gumanti kepraboning Kyai Prabu Kalimataya. Nggih, kasinggihan mekaten Yayi. Ora kok pun Kakang golek-golekke kamukten kelawan putumu babar pisan ora. Aja mbok aranipun Kakang kuwi ngupayake kamuktening putumu si Parikesit. Nanging apan pancen mengkono dawuhing Sang Hyang Kanika putra duk nalika semana. Koko Prabu. Esdining manah malah nggadahi raos kuwatos krana Parikesit menika kula nuwun pangapunten tasih muda tumaruna. Menawi inggih badhe kasembatan angembat dhateng abot entenging pakaryan minangka dados Nalindra ing Ngastina. Ana ingkang mangku lan ana ingkang mengku ya kuwi Kakang Penemban Curiganata. Ora usah dadak warsa. Tumpangsa pamikirmu Arjuna. Kasinggihan mekaten ayo digelak lakune prapta ning Saptawarga. Mboyong putumu si Parikesit lan ibune Kanjeng Hyang Utari apa dene Kanjeng Hyang Matsapati nglenggah ning Saptawarga. Sawawika Prabu kula dherekaken Janaka bareng kalamun Kakang. Monggo kula dherekaken toko wonten dawuh sinuwun. Bilung wonten dawuh sinuwun. Nuwun sewu, kula niku dipun timbali nyaket kok malah kaget. Kagetmu nggo napa? Kula nyumurupi Gusti kula Prabu Sawarga sampun nyawisaken pinten-pinten pethi glondhong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi. Niku sampeyan ajeng tedhak dhateng pundi? Terus wigatosipun menapa kok mbeta Raja Brana semanten kathahipun? Miturut dongeng wis tak tampa nalika kowe crita dina Sukra Kasih ngepungkur. Kowe tak timbali ana ing kraton negara ing Traju Trisna. Tak jak rembugan perkara nalika sedane Kanjeng Rama. Nganti kowe crita tirik-tirik Purwa Madyawusana wis tak midhangetake kanthi tetela. Bareng tak timbang, tak gelar, tak gulung. Tinemune pancen peperangan Gojali Suta duk nalika semana pancen kudu dumadi. Terus gunane apa aku ngedhek rasa memungsuhan kelawan Kanjeng Hyang Indrawati? Jen nyatane kuwi pepundhenku. Pawarta ing mreta bakul sinambi wara, kabar sumebar ngebaki jagat yen to Ngastina bakal ana pawiwahan Nalindra anyar.
lengsering Sang Prabu Kalimataya bakal ana gumanti ingkang Prabu Negara Ngastina. Wondene kabar ingkang tak tampa ingkang gumanti keprabaning Sang Prabu Kalimataya ya kuwi kadangku Yayi Parikesit. Mula wektu dina iki wis tak cepake beni-beni raja beni glondhong pengareng paring wigati bakal tak caosake marang Yayi Prabu Parikesit tandha sumitraning Nalindra ing Trajutrisna kelawan Nalindra Ngastina. Aku nyengkuyung, aku ndombani kelawan lenggahing Yayi Prabu Parikesit ana negara Ngastina. Piye Long? Ngucap syukur dene Gustimu Prabu Sawarka saiki wis eling Purwoduksina, Ga. Lah iya, nek miturut kowe ya disengkuyung. Sapa ngerti awake dhewe iso gabung karo para Pandhawa, sapa ngerti awake dhewe iso diangkat dadi abdine negara Ngastina ora dadi abdine Ratu Sabrang terus. Ya. Arep bayari sithik, ning nek dadi abdine wong apik, dadi abdine wong becik kuwi kepenak. Heeh. Nek miturut kula menika sae Gusti, malah menika mangke ngraketaken pasderekan antawisipun Trajutrisna kaliyan Ndorowati kaliyan negari Ngastina. Kula nyengkuyung, kula ndombani kersanipun Gusti kula Prabu Sawarka. Mula Kang Sangga kuwi dina samengko wis tak tetepake dina iki nggonku bakal budal marang negara Ngastina ingkang wigati mung bakal kepengin nyawiji karo pepunden Pandhawa, nyawiji karo Kanjeng Hyang Ndorowati supaya aja nganti ana panyokra bawa sing ala tumraping Sawarka. Kanjeng Hyang Prabu Ndorowati, aku bakal ngaut pepadane, bakal nyembah ngersane Kanjeng Hyang Ndorowati, tandha bektine putune karo Kanjeng Hyang Egok. Niku sae. Namit pasang Kalimantabe tina bena ngiloduni dumawaing tawang-tawang sinuwun. Sampun kejoting penggalih kula ingkang sowan. Lho, iki sapa iki? Urung tau ketemu karo jeneng para ingkang sowan. Lagi iki sak pejagung. Teka kowe munggah ana ing datra negara Trajutrisna tanpa tinimbalan dening Sang Prabu Sawarka. Kowe sapa? Dipun tepangaken kula menika kawula negaring Trajutrisna mriki kemawon. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun kerti windu. Kerti windu. Ing ana mburimu menika anak kula pun Danyang Swela. Wonten ingkang wonten ing piyambak menika wayah kula pun Dursabala. Danyang Swela, Dursabala, kerti windu. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan? Kula namung badhe nyuwun mriksa Gusti kula Prabu Sawarka menika kula nyuwun mapunten benten karana adat ingkang sampun. Kula tingali saking pagelaran Jawi teka paduka nyawisaken peni-peni raja peni guru bakal guru dadi pinten-pinten pethi cacahipun. Kula nuwun sewu menika badhe tindak dhateng pundi? Ing atase kowe ming drajating kawula negara Trajutrisna. Lah kok dadak kowe takon perkarane Nalindra Trajutrisna. Iki dudu perkaramu, ning iki perkarane Prabu Sawarka. Kula sampun sarujuk kaliyan anak kula Danyang Swela, putu kula Dursabala. Menawi paduka badhe tedhak dhateng negari pundi, kula ingkang sagah mbetakaken pethi-pethi ingkang isinipun Raja Brana menika. Kinarya tandha bektinipun ing abdipun Kertiwindu dhateng paduka sinuwun Prabu Sawarka. Dadi yen pancen aku ngerti bakal tedhak menyang ndi Prabu Sawarka, kowe sago gawake pethi-pethi iki, ngerti yo? Yen to sejatine aku bakal tedhak marang Praja Ngastina. Ngastina kuwi dudu nggone sapa-sapa, ning kuwi nggone leluhurku. Para Pandhawa luwe-luwe, para Pandhawa ki caket karo Nalindra Ndorowati, ya eyangku dhewe. Mula apa yen to aku sambung mewitran karo para pepundenku negara Ngastina. Malah dina iki Ngastina bakal ana jumenengan ya kuwi adhiku si Parikesit. Mula Kang Saka kuwi aku nedya ngraketake pasduluran kelawan para pepundenku Ngastina. Sarana aku ngaturake peni-peni raja peni guru bakal guru dadi. Pemanggihipun Sang Prabu Sawarka ngaten menika kula nuwun sewu menapa sampun leres. Kowe ming kawula kok wani ngluputke marang Sawarka. Nyuwun pangapunten, kula menika namung badhe ngleresaken barang ingkang bengkong. Namung badhe ngleresaken lampahan ingkang estunipun dipun damel-damel, digawe-gawe piye? Kula nyuwun pangapunten sinuwun. Menawi paduka menika badhe manunggalkan para Pandhawa langkung-langkung. Menawi paduka sinuwun menika badhe manunggal kaliyan ingkang Hyang Ndorowati Prabu Kresna. Kula nuwun pangapunten. Sami kemawon paduka menika masrahaken dhateng pejah gesang paduka piyambak. Paduka menika putranipun sinten? Panjenengan menika putranipun Prabu Setija Boma Narakasura. Mongko nyatanipun dok nalika semanten Prabu Setija Boma Narakasura menika seda manjing peperangan ageng ing winastan Gojali Suta.
sababipun ingkang Rama menika pejah wonten ing pabaratan, gugur wonten ing Rana Madyalaga. Krana anggenipun sanget tresnanipun kaliyan garwanipun inggih menika Dewi Haknyanawati. Mongko garwanipun Prabu Setija, Dewi Haknyanawati menika dipun gebang kadangipun piyambak inggih menika Raden Samba. Raden Samba menika sinten? Menika ingkang paman, menika putranipun Prabu Kresna. Menika kadangipun taruna Prabu Setija Bama Narakasura. Menapa boten picak mripatipun ing atasipun mbakyunipun piyambak dipun gebang. Sasampunipun kadenangan kaliyan ingkang Rama, jaba nyatanipun ingkang Eyang Nalendra Indrawati menika boten kok ngrencangi utawi beneraken barang ingkang sampun leres. Nanging sing bener digawe luput, sing luput digawe bener. Buktinipun boten ngrencangi ingkang putra Prabu Setija, nanging malah ndombani dhateng atmajanipun inggih menika Raden Samba. Menapa ngaten menika sampun dados tiyang sepuh. Wekasan murka ingkang Rama tumunten paripaksa wantun kaliyan ingkang Eyang inggih menika Prabu Kresna. Dados jalaran sedanipun ingkang Rama mongko dipun pejahi dening ingkang Eyang piyambak. Gusti, kowe aja ngawur. Ngertimu saka ngendi? Kowe aja gawe urip-urip ati ning sawarga. Sejatine aku wis ngerti kabeh lelakon ingkang dumadya ning Perang Gedhe Gojari Suta. Aku wis weruh kanane Kanjeng Rama pancen nampa kahanane yen to garwane digebang dening adine lanang ya kuwi Paman Samba. Nanging nalika semono Paman Samba bakal dirabekake dening Kanjeng Rama. Turta miturut ature Togog Gojari Suta kuwi kodrating jagat. Tegese kuwi peperangan ingkang wis pinesti dening panguwasaning dewa. Kuwi kudu kelakon, diselak ana tanpa guna. Lan wis kudu pinesti kodrating dewa. Kanjeng Rama kudu seda ning Perang Gojari Suta. Sarana Kanjeng Rama seda ning Perang Gojari Suta mau, sing nyedani pancen Kanjeng Eyang Prabu Sri Bathara Kresna. Ning Kanjeng Eyang narbuka swarga tumraping Kanjeng Rama. Kuwi miturut ucape Trogok. Dadi kowe aja molak-malikke kahanan, kowe aja molak-malikke crita. Menika ingkang matur sinten? Kula nuwun sewu, Togok menika mung batur. Batur ki ngertine apa? Batur menika pakaryanipun namung wonten wingking. Lah kok iso crita dakik-dakik? Yen Gojari Suta menika sampun dipun kodrataken dening panguwasaning dewa menika. Wah, menika ngawur gawar-ngawur. Menika mboten wonten buktinipun. Ingkang saestu menika inggih kamurkanipun Prabu Setija. Ingkang boten narimakaken garwanipun dipun gebang ingkang paman inggih menika Raden Samba. Tumuli Nata Ndarawati malah ngewangi dhateng ingkang putra Raden Samba dados perang ageng. Prabu Setija dipun sedani ingkang Eyang piyambak. Kosek to, kowe aja ngawur. Kedah dipun taliti langkung permati dipun glejak, dipun timbang-timbang digelar lan digulung. Togok wonten dawuh. Meneng Gusti. Inggih. Kowe aja ngawur. Togok ki aja tok unekke batur, Togok aja tok unekke Panakawan. Nadan Togok wujude kaya ngene iki wong warak mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Togok wis ngerti sejarah ingkang dumadi. Selagine kowe mung kawula, kula nuwun sewu. Menawi Togok menika lak namung dapur nampi crita, ning nek kula rak sumerep piyambak lalampan menika. Lho, apa kowe weruh dhewe? Saestu kula nyurepi piyambak. Nalika semanten ingkang Rama duka, tumunten nitih Garuda Wilmuna. Nedya tedhak wonten negari Indrawati. Nalika semanten ingkang Eyang Nalendra Indrawati jumeneng wonten ing pagelaran. Tumuli sumurup ingkang Rama kekablak wonten ing antariksa nitih Garuda Wilmuna. Ngisis senjata cakra dipun lepasaken saking kancing gelung. Natas jangganipun ingkang Rama seda tumunten kasampaiaken wonten ing anjang-anjang widodari dados jalaranipun sedanipun ingkang Rama. Mboten kok mekaten ingkang paduka tampi miturut aturipun Togok menika kleru. Sing bener menika ucapipun Kertiwindu. Wah, to mares kuti tuwa. Lara rasane ngatiku yen to sak suwene uripe Kertiwindu ora gawe geger negara Ngastina aja duntang Kertiwindu. Sapa to kae? Kertiwindu. Kertiwindu ki sapa? Kertiwindu ki anak Sengkuni. Wo, mula cangkeme elek. Lah iya. Wong kok kaya ngono. Hadanyang Swela. Danyang Swela ki anak Asatama. Terus Dursabala sing mburi mau? Dursabala kuwi anak Dursala, kuwi putu Dursasana. Waduh, turas Kurawa kabeh. Heeh. Piye Gok Ratu Gustimu kok murka kaya ngono? Batur ki pangembating catur. Nek iso dituturi, ayo dicegat dalan dikandhani sing apik-apik.
Merga saka pocape Kertiwindu sing ngarep ngubak-ubak katentreman negara Ngastina. Sarana nabok nyilih tangan mengko malah geger kahanane. Ya to nek wong Ngastina iki padha paring pangapura karo Gustimu Prabu Sawarka. Nek nganti dipateni disusulke karo Prabu Setija, kowe karaku kelangan juragan. Ayo doyak saiki kok. Kowe tutur-tutur karo Sawarka ya. Ayo minggir. Semingkir wis dadi niate atiku dituwuh lamar sloro wirang sedane wong tuaku. Ora lega asane nek ora nyidak-idak mestakaning Ratu Ndarawati. Sabar, sabar. Sabar, Bang. Sabar. Ora ngono kuwi ora iki gawat lho, Lung. Heeh. Sabar ditata penggalihe. Ditata penggali ampun kesusu. Ora iso ditata. Wah, gugu karepe dhewe togok kowe pancen menungsa murang tata. Mbok enggokke lakone. Mbok gawe bener. Mbok gawe apik Ratu Ndarawati jatine bosok gedhoane. Mangke riyin kula tak matur. Sampeyan niku nuwun sewu, Nalendra kok gampang doyong adeke niku pripun? Sing jeneng ratu kuwi kudu duweni jati diri. Nek duweni jati diri wekasan iso angendhaleni diri. Sampeyan tepung kalih Kertiwindu niku sinten? Kertiwindu lho, niku anak Sengkuni. Lho. Kula nuwun sewu, napa sing kula aturke niku bener. Ingkang Rama nika nuwun sewu, seda sampun dados kodratipun. Nalika semanten Nalendra Ndarawati sampun ngendika kaliyan Kemraka Prabu Baladewa, Kaka Prabu menika sampun boten saged dipun selaki. Gojali Suta dumados perangipun bapa kaliyan anak lan menika sampun dados kodrat lan pinesti Setija kedah pejah saking tangan kula. Mergi menawi boten ngaten badhe katutup lawanging swarganipun Setija. Mboten kok sinuwun Kresna menika mbelani ingkang paman anggenipun gebang garwanipun Kang Rama mboten. Mboten ajeng dumadi kaya ngoten. Mboten nonton Prabu Kresna kok melindungi wong demenan niku mboten wonten. Ngaten. Mboten ajeng kelakon. Sinuwun Kresna menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu, dewa sing tungkang nentremke jagat. Napa sing dumadi wonten ing jagat? Sinuwun Ndarawati ingkang eyang menika sampun presa. Ora kok sampun sinuwun Prabu Setija kok kaya didhetake Kertiwindu niku mboten nyata sinuwun. Mula kula aturi sareh. Mergo nek boten sareh niki sampeyan padha karo kula sebut iwak kecemplung ing wuwu, sulung mlebu geni. tangeh kelakone Urip mesti bakal tekaning pati. Lho, kowe nyas karo aku? Boten. Kula niku mboten ngilani sapa-sapa. Ning kula niku apal karo wong Ngastina, apal karo Pandhawa. Pun mang bayangke Pandhawa niku ming 5 cacahe. Perang Bratayuda mungsuh wong 100, Kurawa 100 cacahe. Mongko ratune Srayan Kurawa sing mbelani Kurawa pirang-pirang ewu Nalendra kabeh mati kabeh. Teng Bratayuda ming mungsuh wong 5 lho. Napa melih sampeyan niku ajeng malesmu dituwuh kaliyan sedane Kang Rama mungsuh Prabu Kresna, durung ketemu Prabu Kresna ketemu Pandhawa. ora coba napa mboten Nyemelangi. Dipikir Om. Apa-apa kanjur mati jeneng aku, mati jeneng aku. Rek nika didamu mati dhewe. Kanjur apa-apa dipateni ora. pun apik sampeyan ngaturake Glondong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi katur kaliyan Pandhawa. wong urip teng alam padang niku nuwun sewu apike Sugih sedulur. duwe dhuwit pirang-pirang miliar, duwe derajat sundul langit nek randi kanca Kaya wong melarat dhewe sak donya. ning arep cukup uripe sedulure akeh. Kaya wong sugih dhewe sak donya. Ngaten lho. Wong sampean bakale mati ana mungsuh mriko kok. Ora, janjane kowe iki percaya ora karo kadidayanku? Percaya. Ning nuwun sewu, kadidayan sampeyan niku durung Paja-paja. Kang Rama niku kagungan aji Pancasunya, Reksakaning bumi. pendak seda Tiba teng Bantala urip meneh. Ning nyatane mungsuh Pandhawa, mungsuh Kang Eyang kentekan akal. Kang Rama Seda. Niku lho. Lagi duwe aji lembu sekilane glelenge Raja Majamak. lho niku lho kedahipun sampeyan kudu iso Menggale ora sak penake dhewe. Nek sampeyan ndar aturipun Kertiwindu sampeyan didu karo wong tua sampeyan dhewe pun saniki mang penggalih. kula ora arep
matur kathah-kathah, matur apa anane, nek digugu ya monggo, nek ora ya terserah. Monggo dilanjut, monggo mboten masalah. Wah, aku kudu piye kok? Lah monggo mawon kula aturi menggalih. Nek ndaratur kula niku sampeyan kudune sabar, nek sampeyan nuruti karo ati. Nggih monggo, kok wonten dawuh. Apike kene? Aku tak ngamuk nang Ngastina. Lah kok malah diteruske? Lho niku wis ngaturke apik-apik kok. Terus fungsine napa sampeyan ngamuk lho tak takon? Fungsine napa? Nek pancen ana wong tuwa sing iso tutur-tutur karo aku. Nek pancen ana nayaka Ngastina, nek pancen ana priyagung Ngastina sing iso ngandani karo Prabu Sawarga. Aku lagi percaya. Yen men ucapmu, ucape Kertiwindu kuwi gawe goreh, gawe bingung atiku. Jroning bingung luwih becik tak cobane wong Ngastina. Lah, rak malah elek to, Lung. Tak coba. Dicoba ning dituku lho. Ora meh dicoba-coba lecek. Dicoba kudu dituku ora sampe naik. Lung, ora usah sembrono. Mboten, kudune sampeyan. Wis meno, ora sampeyan melu. Sapa ketok? Aku arep tok gawe geger negara Ngastina. Yen perlu tak tenani perkara iki. Yen ora ana wong tuwa, ora ana wong greng sing nuturi karo Sawarga, aku ora bakal percaya. Nek ana priyagung negara Ngastina sing nuturi karo Sawarga, bakal tak agem ngendikane. Nggih, niku ucap sampeyan dhewe. Yo, nggih, monggo kula derek. Ana satru kandhet ngeyayet bringko sing ngulur geni tumpange kuping kiwa tengen. Rambuté wis werna loro. Wis mabluk ireng campur putih sapa? Nayaka Ndrawati. Satring garba ruji Raden Setyaki. Raden Setyaki dasar para nyata. Kak. Sing mburi kae sapa ya, Kak? Kaya Raden Antasena. Anake yae. Heeh. Oh, lah kok padha bapakne. Kok beda karo anakmu? Bapakne cangkeme kaya torong kok. Anake baguse ra jamak-jamak. Engko gek bojomu selingkuh kok. Sapa iki? Narendra Tradu Tresna Prabu Sawarga. Sing mburi sapa? Raden Jayasena. Anak Bapa Antasena. Oh, bener. Anake Antasena. Heeh. Gleleng kaya bapakne. Ha iya. Sapa kuwi? Prabu Sawarga. Lho, nuntun kirik loro. Sabar lho, Gak. Karang Antasena ki mbiyen lambene ya elek ngono kae. Kula menungso, Den. Weh, menungso to. Lho, cangkeme kok ambane ra jamak-jamak. Menungso serakah ngono kuwi. Jenengmu sapa? Kula Toga. Sing mburi kok cah cilik kok melek tekan setengah siji. Cah cilik wong tuwa. Kula wong tuwa, Raden. Jenenge? Kula Mbilung. Oh iya, aku wis tau diceritani karo kawula kasatriyan Ngarandu Gumbala yen ana abdi jenenge Toga karo Mbilung kuwi kowe apa piye? Nggih. Wah, jan apik, Mbok. Setyaki ana barat. Ayo pikir, dalane tak gawe liwat. Kuwi gatine. Pengen sowan ning negara Ngastina. Yen wis ketemu, satu wis sowan negara Ngastina. Niatku bakal ketemu karo Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang sapa? Kanjeng Eyang Ndrawati. Ya kuwi Kanjeng Eyang Prabu Sri Bathara Kresna. Ngelingi yen to aku iki anak Prabu Setija Bumana Kasura. Aku Sawarga anak Prabu Setija. Nggih. Mboten nginten bilajeng andika menika kula nuwun sewu. Wayah kula piyambak. Lho, utuhe. Kula menika rayinipun ingkang Eyang. Kula menika ingkang Eyang ing garbarujipun Setyaki. Ingkang Eyang menika sinuwun Ndrawati kula menika nderekaken ingkang Eyang menika sampun puluhan taun ngantos sak menika tasih nderekaken. Anggir malah kepasang yogya katujuh nginu dene Kanjeng andika Raden Sawarga anggir Sawarga prapta wonten negari Ngastina. Monggo kula kanthi manunggal wonten negari Ngastina. Supados samangke kula sowanaken ingkang Eyang inggih menika Koko Prabu Ndrawati miwah ingkang Eyang Pandhawa. Piye? Apa anggep aku sowan Eyangku ki men bakal ngaut pepadane Kanjeng Eyang? Ora. Aku ra niat nyembah karo Kanjeng Eyang. Ning malah kepengin nugel janggane Eyangku Noting Ndrawati. Yen Eyangku wis tekaning patuhan, idak-idak sirahe nganggo keset merga Eyangku wis nyedani karo wong tuaku Prabu Setija
Bama Narakasura. Wo, legandang dening dawuhipun ingkang eyang. Sampun ngantos wonten ingkang dipun pisakit. Ampun dipun piloro menawi saged dipun rangkul. Rangkul piye? Sumbare wis medeni kaya ngono. Arep nggo keset mestakane Kanjeng Hyang Ndrawati jotos modar kirike bubar kabeh kalau. Semangkean. Wong enom ngene iki. Bres-bres ngono. Wong tuwa kok ki anomong. Ora ge perang-perang. Mati dening aku dikandhani ora gugah ayo sawarga. Nek kena tak jum saralaris tak sowanke ning Ngastina. Yen ora sing gedhe pangapuramu yen ana pidana saka wayah-wayah Pandhawa sawarga. Piye ora nyemelangi? Kandhani ngeyel kok. Wong dikon nyawiji karo ning negara Ngastina kok malah niatku apa semua Prabu Jaya. Ada ita sirahe. Wah iya watake Jayasena kaya bapakne Jwatasi wae bres. Wah geger aku. Aku nganti nyemplung selokane kok. Ha iya, Supaya ora kejotos Jayasena ayo anak Antasena ki nglelengi ra jamah-jamah kok. Gusti monggo kula aturi enget. Monggo Gusti mumpung anget. Kula aturi enget, kula aturi emut. Monggo Gusti mumpung anget kula aturi ngemut. Monggo Gusti kula aturi enget. Gusti ampun ngados mekaten ajarene putra Setija Bama Narakasura kok diantem Jayasena pisan kok nggletak. Kadhayane teng pundi diketokke, Bos? Ora kanjur jepupung kaya ngeten niku. Ah, turu sanggon-gon. Ora ngawur iki ora turu pingsan. Apa? Pingsan. Pingsan. Ora eling kuwi lho. Monggo Gusti kula aturi enget pripun? Pripun, Bos? Ora kaya Sumbar Kresna kan tekan kene. Aiti-aiti sirahe. Gantil nom-noman kok ngletak iki piye? Sing mburi mau sapa jenenge kok? Jayasena. Jayasena itu anak Antasena. Niku bapakne padha karo Jayasena ndugal kewarisan ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Ning ngampuhe kegila-gila. Mula Antasena mbiyen ora entuk melu Bratayuda, mergo nek entuk melu Bratayuda, Kurawa niku rampung ora nganti sedina, modar kabeh. Niku tenan. Siji wis anggeni, loro Antasena. Mula dinae bagian ngrampungi Bathari Durga karo Bathara Kala. Bar niku terus do racut, do manjing kasuwargan ora entuk melu Bratayuda. Mergo nek melu Bratayuda, wah geger. Lah kok nurunke Jayasena. Sampeyan kok ya dadak muni Kresna tak ida-ida. Aku lho wis krasa Jayasena terus tangane nyeketem set. Anten siramu bres wah togok cemplung jugangan kula cemplung selokan. Jayasena sing arep mau nika kengeyang. Eyang piye? Nika Senopati Ndrawati jenenge Raden Setyaki adine Prabu Kresna. Nika kengeyang. Lho, Nek ngono ka mau eyangku. lah nggih kok malah sampeyan nantang kengeyang Sinuwun Ndrawati. Aja kok Sinuwun Ndrawati niku ditantang, dirasani nek ngrasani elek konangan Sencaki. Remuk wonge. Asli niku kula mboten gara. Niku kaya ngoten niku. Setyaki. Singa Mulang Jaya. Sapa kuwi? Jenenge Setyaki. Lho jenenge loro. Oh jaman biyen jenenge pirang-pirang. Mboten ming Singa Mulang Jaya. Bima Kunting, Tambak Yuda, Wresni Wira, Yuyudana. Lho, pirang-pirang to? niku wonge saben dina gelut, saben dina perang. Monggo kesenengane Sencaki niku nek perang. Nek ora perang sedina niku mesti pijet. Ndrawati ora tau ketekan mungsuh, mergo Sencaki digdaya tenan. Nek sampeyan ajeng majeng kok ketemu Eyang sampeyan Sencaki, pun niki tenan. Kukut jagat sampeyan. Sirna Margalayu, mergo arep awake cilik, tangane kaya gandhen wesi. Tiba teng sirah sampeyan, tuk, ngoten terus sirahe mlethek, plethek. Terus matane mendonong. Matane sapa? Matamu kuwi. Anu netra sampeyan. Lho nek Sencaki wis nggawa pusaka gada wesi. Ning saiki wis ora ana, Ga. Kok ora ana. Wis dijaluk dewa wis rampung Bratayuda kok. Ora nggawa gada wesi kuning biyen jamane Sinop gadane jenenge wesi kuning. Niku gadane ming sak lengen bayi. Niku ampuhe pol. Lho niku. Mboten kaya sampeyan. Sampeyan niku ratune cilik kok gadane gedhe ra jamak-jamak. Nek mlayu nganti suarane plok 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 plok.
nengane kok omong waton ngucap ora. Togok nun. Tak cobane. Tak cobane pancen tak sengaja tak gawe geger. Engko yen ana piyai sepuh sing ngandani karo aku manut. Ning nek perkara iki mengko dadi rame tak dadek rame. Nggih, ngatos-atos kula pujek-pujekke. Aduh mati aku. Waduh urip kok. Aduh mati aku. Waduh aku setengah mati aku. Siaga Dewa Bandara. Waduh abang bayi. Kok nun. Kowe aku sak ngerti kedoamu. Ketok wis mesti menggak karo aku yen kowe bakal ngramah negara Ngastina. Ning jebul saiki ketok lorek ing atimu. Kowe janjane bolo karo aku, kowe manunggal karo aku ning atimu ning Ngastina, ya to? Atimu ning Ngastina. Monggo riyen. Sampeyan kok nyalahke kula dasare apa? Dasare ana nggon jembar kok kowe nibani karo aku, kowe ndem-deman karo aku, kowe dadi bane wong Ngastina. Mangke riyen. Wong tiba karo wong niba niku beda. Nek niba niku disengaja, nek tiba ora disengaja. Ora disengaja kok bener. Ora disengaja kok bener. Lha niku wong tuwa lho. Sampeyan kok blak-blak mergane kowe ngene lho. Wah. Wes. Wah, cangkeme mumpluk. Mumpluk kandhane ngayel ora. Wah, edan. Wong Ngastina gotong royonge apik kok. Nggih. Sayuk rukun dadi siji. Temandang karyawe ewang-ewangan niku wong Ngastina. Niku nulat karo mbah-mbahne mbiyen, bapak-bapakne mbiyen. Kok sik milung endi? Modar piye? Klitah-klitih konangan wong Ngastina diantem sirahe pisan pecah dadi papat modar. Tulung sawangan aku. Iki pak ngomong. Gayeng tenane. Wah, aku ndelok saka dhuwur wit jan jos. Ratu Gustimu ketemu Sencaki nyoba Sencaki. Sencaki diantem pisan gletak. Sandak sirahe diantem tangan tengen dies kontal. Ratu Gustimu Prabu Sawarga joget tandu nang. Ruk rampung guyu antem cangkeme karo Sencaki. Tembel aku saka dhuwur wit modiar. Kelekar. Ratu Gustimu, iki Ratu Gustimu kok tok modar-modarke. Lho, wong bata iki bebas. Bebas aku arep seneng karo sapa iki bebas aja diwengku kuwi hakku. Ayo. Sencaki candak Ratu Gustimu candak saya jeblas kilo madis balik kirono antil cengkel dies bagus. Ratu Gustimu endo set ngerangsang sirahe Sencaki tangane Sencaki nrisik banting cies langsung candak saya antil cies gejrek gon dengkul cies satu gejrek gon cies ora ndelok kok apik tenan kok. Iya iso bareng ngono wis ngantem wis pokoke sarwa kalah. Sencaki ngoprok raine diek candak sirahe Ratu Gustimu kontal. Jayasena. Anake Antasena. Brubut Ratu Gustimu tiba bruk candak sirahe tung gentak-gentung brus kontal. Terus ana wong sing saka Ngantariksa sapa ya, Gek? Anake Gatotkaca saja. Sasi Kirana cumlorot nyandak sirahe Ratu Gustimu antik kok kaya wong uyuh. Rewet pe menengo tak critani. Iya. Candak sirahe kok wantil nek bres. Sing terakhir nom-noman ning awake kaya ditatu sisik. Anak Antarja. Sapa kuwi? Danurwenda. Danurwenda nyandak cek antil dies. Kowe lagi nglinting udut. Candak lambemu geret medun kowe wis aku wis batin modar cah kae. Tenan. Suarane mak Ratu Gustimu tiba brek kowe tiba nibani desa. Kowe? Aku ora ketemu sapa. Aku menek uwit tok, medun terus nyanyi. Mundur ora. Kandhane apik-apik kok nyawiji ora gelem. Masa jaya arep nyoba wong Ngastina cobanan. Iso ngalahke karo wong Ngastina. Bumi langit tanggep. Kandhane ngeyel. Buayi wingi sore arep menang karo wong Gerak.
Kowe syukur kowe. Senjaki nek pun ngonten niku nesu nggih, Den. Iya. Nggih. Kancane kok ngeyel. Jotos mawon. Udah. Iki sapa iki? Niku Pak Dene. Pak Dene sapa? Pak Dene niku ratu nika. Nggih niku sing ojok-ojoki. Oh, malah ngece. Tonyo mawon. Dar kowe. Ora usah melu-melu. Mboten kula cah cilik kok, Den. Bulung geleno watu mblekane watu bilung iki. Piye kalah kok arep ngebleki watu? Mula ta kula wis omong aja sok nyoba karo wong Ngastina, mbebayani. Ning sampean ngayal ya, Kek. Ha iya. Ning aku aja mbok katut-katutke tolong aku ora ngojo-ojoki kok. Ya sorry, engko sing bar iki ora. Iya. Kowe arep gawe geger Ngastina. Wih, lagi rung tak ojo-ojoki kok wis nonyor sithik. Nggih niku Ndara Jayasena. Lho kok ngerti aku? Nyamane kerep mlebu koran kok. Lho apa iya? Nggih, ayo satriya terkenal kaya kula fan e. Oh iya. Pun tonyo mawon. Kisah-kisah iki wong kaya mau ngaku wong. Wong Sapa iki? niku dukune nika. Kowe dukune to? Lho, malah gemermeng ta? Tonyo mawon. Ora usah melu-melu. Mboten. Ngatos-atos nggih, Den. Yo. Wah, milung bungae kok milung kajenge. Sambreng gelap modar. Iki engko nek sing teko saya akeh saya remuk lho kowe gak. Tenang. Duarataya kowe. Halus kowe saka dhuwur ki anak Gatot Kaca. Raden Sasi Kirana. Nggih, ta, Den? Iya. Nah, kenalan, Den? Iya. Kowe sapa? Beri Prima. Wah, artis suwe kuwi lho. Kaya jamanku kaya. Sawarga. Nggih. Bali ora. Pun kula kandhani mboten purun. Niku tenan. Weh. Sapa? Adine Sawarga. Sapa? Sawarki. Adine. Weh, malah ngece dugang mawon. Iki ngapa iki? Ora ana apa-apa kok nendang. Panggepmu aku ora ngerti kowe balane iki kok. Seneng aja-aja karo dulur-dulurku ya ora. Sing adil. Piye? Kenenge. Asem. Dek sirahe cilik diselacak karo Danur Wenda, makluduk ngono. Rasano kowe. Rasane dhewe, ora rasane kowe. Kok nun. Aku duwe pusaka. Pusaka napa? Siung pengapit. Siung iki tak watek. Sapa sing maju ajokot? Nek sing maju Setyaki, ajokot mari. Oh, lampuh ngono wae lho. Welae sing maju Jayasena, Ajokot mari. sing maju Danur Wenda, Tak cokot mari. sing maju Sasi Kirana, Tak cokot mari. Edian. Sing maju Punden Ngastina Prabu Puntadewa, Tak cokot mari. Raden Janaka, Tak cokot mati. Raden Werkudara, Tak cokot mari. Kodhok, Tak ora. Ora doyan aku kodhok. mbok menawa kok Minggat tibane pusaka kok ngatos-atos yo ngira. Kowe nek ngalem Setyaki entek amek ora golek, nyalayak cokot pisan glecak ora ndek nyawa. Kuwi deloken kuwi. Iya. Aku sengit anggere pendak-pendak kowe iki mesti ngalem mungsuh ning ngendhake ruang. Saiki tontonan. Tontonan kuwi modar, menungsane modar, tak cokot mati. Iya. Gak aku. Kanggere nganti ngomong gak aku. Kula wis weruh. Ora cowok-cowok ki men kowe iki weruh. Matamu ambane ra jamane ra tau weruh. Sawangen.
Iya, mau aku. Yo. Yung Sencaki kok yo. Ming sak cokotan kok mati. Lung. Hah? Mrene yo. Ada apa? Sencaki mati. Wela. Lakone iki apa? Kok lakone apa Sencaki nyatane mati? Kuwi ora mati ning nata ati. Kesel ta wis tuwa leren sik etok-etok mati, nek napase wis balik meneh. Ratu iki apike tak kapakne terus dukune iki apike tak kapakne. Wonge ngletak ora ambegan. Mboten ambegan iku wis biasa. Sencaki iso manjing jroning banyu suwene 3 dina tanpa kanggo mentas. Niku wis biasa. Lho, apa iya? Nggih. Ning nyatane aja kon mati. Mboten mati ning nata ati. Mati. Urip. Urip. Kaya aja ngeyel. Aku sengit nek karo wong ngeyel. Kok nek ngeyel ngono ngerti omah ora samelu. Wong kok nesu, wong di penemu dhewe-dhewe kok nesu. Niku urip. Mati. Urip. Mati. Urip. Totoan. Lho, Nantang totoan karo aku. Nek wani kok. nek mati piye? Manut. Tak pecah siramu. Derek. Nek urip Manut. tak gajul. Iya. Dadi kaya le anu gampang men melu Bratayuda we dicokot buta gedhe-gedhe ra mati kok mung dicokot siung sakmono kok mati. Mati ya, Lung. Urip ya, Gek. Aku wani. Oke. Nek mati Manut. tak plotot wetengmu. Iya. Nek urip Manut. tak bedhot. Iya. Dados. Suwene dadi atimu rung tau betot kowe, Gek. Ya mung kari ketrima apa ora uripe mbilung. Nek Sencaki mati pecah sirahku njebluk wetengku. Ning nek Sencaki urip nggajul juragan betot sedulur tuwa. Aku mung tekan semono to, Den. Satriya peng-pengan kok mati ki cara ngendi? Nah, aku ya ora bakal Sencaki kok tekane mati. Ning ya mung kari gumantung bejo awake apa ora nang. Rai dan Lung. Noleo. Ora. Ngopo kok? Mang noleh. Wah, Sencaki iso urip. Ana dewa welas. Ora minggat kene markane matimu. Mas. Ngopo? Ngelunas. Wedian gajul tenan. Nggon garese. Ya men kok ya. Utang kok. Kene gak. Aja. Sak betotan kowe kalah lho. Aja. Kene to wis tak kei wedi tanganku. Ndak lunyu wong kowe iki ra tau salin. Ngelengo. Tanggo narik kok nek mung plurat turu tenan kaya nyekel welut. Ora edan, Lung. Kene to sak betotan. Ming makluk ngono terus wis. Padha ora loro apa? Kok tambah dawa. Ora. Wegah ora. Kene to. Niku nah, matur suwun. Yo. Makasih. Yo. Rumah lah antum sirahmu pecah dadi telu. Nyo. Kene ya pasrah, Gek. Dekno mau kipo-kipo. Ora aku mung arep mbethok ilatmu kok, Gek. Lega. Kok kowe. Oh, iki kok lagi. Piye? Ya kok kuwi. Iki kok lagi. Iki sing diketok sapa? Kekok, dikekok. Oh, kekok. Oh, dibetot. Oh, kekok iki ha. Aku pikir kekok iki. Setyaki aja mepito kono kan ayahku, Sirnano. Mulu maju legane kati gagang mrembat. Eneng opo? Apa pancen ana menungsa kang bakal gawe geger negara Astina? Apa pancen ana turase musuh sing bakal gawe rame negara Astina? Bagian dadosna ingkang wingingat wayah paduka piyambak. Lho, putuku dhewe piye? Inggih menika putranipun Anggir Stijaba Manrakasura. Anggir Sawarka ingkang ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara. Kepengin nggendak Sikara utawi Maresku dituwuh lara wirang sedanipun ingkang Rama. Ingkang dipun ancam inggih menika ingkang rayi Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Iblis lanang panes maning jajalan ora ninggal watekane
sing grange sawarga iki mbahmu Nata Mandura Prabu. Iki sapa? Lek nomor mau ganti gobokmu. Kowe kudune nyembah karo aku. Aku Pandhita Cemara Sewu Begawan Suriganata. Tilas Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Aku mbahmu. Aku eyangmu, aku kadange tuwa Yayi Prabu Ndarawati. Ya mbahmu. Ayo kowe manunggal ning Negara Astina. Kowe manunggal ning Negara Astina. Aja gawe geger. Kowe gawe tentrem. Aja nurut karo gerangamu. Aku gelem manunggal. Yen Ratu Ndarawati wis nyembah dramaning sawarga piye? Yen Nalindra Ndarawati nyembah dramaning sawarga piye? Kowe akon mbahmu menyembah dramamu menungso. Makna sastra Jendrawati tekan Dijaya kaya yo. Saestu ngarep seketimburi. Kurang gaman bedati kurang sekti meguru. Kowe iso ngalahke yangmu ing Cemara Sewu Sasarisa Ndara Langit. Kowe kok tekandani ora? Kowe kena dikandani ora? Inggih, inggih piye? Nek kena dikandani kowe tak culke. Nek ora tak kandani, gunane apa aku? Kudu ngopeni karo menungso sing wis ora ngerti kebak. Menungso sing ora iso dijak rukun. Menungso-menungso sing wis ora iso dijak tentrem ora iso dijak rukun wajib tak ilangke nyawane. Inggih, Kanjeng Hyang inggih. Nek inggih. Gelem ora? Iye purun. Janji kowe tak culke mlayu aja tak oyak ngendi ketemu tak gretel nang nggon ndasmu kowe. Inggih. Inggih. Wis tak kene. Ayo kene. Lungguh sing apik. Sawarga wonten timbalan ya. Mesine kowe kudune ngerti. Inggih. Yen to eyangmu ing Ndarawati kuwi ngarep-arep sowanmu. Merga yen to eyangmu ingkang disiki sowan ana ing Traju Trisna sayekti ngilangke marang derajating eyangmu. Lah kok dadi kowe malah gawe geger iki sebabe? Nyatanipun wonten ingkang munjuk atur kaliyan ingkang wayah pun sawarga. Bilih sedanipun Kanjeng Rama sawarga menika panjenenganipun jarak dening Kanjeng Hyang Ndarawati. Krana Kanjeng Hyang Ndarawati menika mbelani dhateng Kanjeng inggih menika Paman Samba. Kosek kuwi ngawu gawar ngawur. Kuwi kleru. Seksine Werkudara iki. Iki ya eyangmu Banjar Jungut, biyen papan kasatriyane Yodipati. Yo. Anane perang gedhe Gojali Suta ki pancen wis pinesti dening panguwasaning Dat Kamurwengdat. Merga perang gedhe ki pinirang dadi 12 cacahe. Ing kasembadan wis tekan angka 4 ing lagi wae rampung ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Kuwi perang donya, ora bakal iso diselaki. Kinodrat dening panguwasaning Dat Kamurwengdat. Werkudara ki kelangan anak, kabeh mati ning Bratayuda. Janaka eyangmu kelangan anak, mati ning Bratayuda. Jroning Gojali Suta pancen pinesti bapakmu kudu manjing alam kasuwargan. Wonten ingkang iso nyuwargake bapakmu, ya kuwi mengeyange dhewe. Nalika semana eyangmu Ndarawati paring dawuh kelawan eyangmu Mandura aku. Nalika semana aku isih dadi ratu ning Mandura. Aku ya kelangan wisata tekaning mati ana ing Gojali Suta. Inggih. Nanging aku ora getun, aku ora gelo. Merga pancen kuwi wis pinesti dening panguwasaning Gusti. Grebu bapakmu. Eyangmu Ndarawati nalika semana paring dawuh Koko Prabu sampun boten saged dipun selaki malih. Menika Gojali Suta dumados tumuli perang gegempuran antaraning Traju Trisna lan Ndarawati. Nalika semana pancen eyangmu ora niat mateni karo bapakmu. Akeh sing padha crita murka wong atu Pustija Bamanara Kasura nitik Yai Wilmuna. Gegancang ana ing Dirgantara kekablak laku ning Wilmuna. Eyangmu Ndarawati nalika semana duka penggawe merga ora kok perkara bapakmu ngene wis moteng-moteng karo adine dhewe ya kuwi Samba ora. Nanging merga bapakmu wani karo pamanmu ing Madukara. Wekasan muntap penggawe Kyai Prabu Ndarawati. Ngisih senjata cakra. Senjata cakra kena dayaning Kyai Pratanggapati ya srengenge kumlap nganti bawur paningale Wilmuna, kleyang-kleyang kekalangan. Playune oleng nabrak senjata cakra dadilan patine Wilmuna karo bapakmu. Critane ngono kuwi. Mekaten Hyang. Yo.